Loh, udah sapu kuning dia? Korano. Biasanya ya ning kene. Sopo sih jipuk lah? Oh, aku ngerti sopo sing jipuk iki. Kok geting aku. Tak peranane. Leki rak to sapuku. Wong nek nyileh kok ora tau ngomong ki lho, asal jipuk we. Alah, ndadak nembung barang. Aku kan mau nyiles dulu tok to, Mbak. Kok nek wis balikan ya tak balekke to. Apa? Mbok balekke kapan? Sampai lho nyileh rak tau balekke. Mesti ada aku sing marani omahmu jipuk. Alah, go terima sapu tok ribute ra karuan. Apa? Sapu tok. Lah ki lho ana dandang, piring, ceret. Pindah ning omahmu kabeh. Alasane nyileh. Lah kok sasan-sasan ra dibalik-balikke. Alah, Mbak, aku kan yo sempet balekke to, Mbak. Kok nek aku sempet yo tak balekke to. Ra sempet apane? Wong awakmu lho nganggur ning omah. Ora ngopo-ngopo, wong trimane balikke ngono tok kok ya suwine ra karuan. Alasan duwe wong. Greget kowe kok. Gurine balik. Pelit.